ibu-ibu ingkang kula hormati, mirunggan brayat kekalih Sri Puryani Mas Yas brayat sarengan sami miwiti upacara niru kalpika sonten menika. Dan monggo kita sami ngrepekaken kidung 160 gangsal pados pisan lan kalih. Ampun kula anggap ayu cinta luhur waya tanpa tresna jati mesra tanpa iman kula dan salah tresno lelaken sesami umat tidak Gusti kula pinulangan tresno terus ingati kula tidak Gusti Aku jangan kumpul itu ya yang sepi hingga terus aku mengingatkan ulah dan salah terus lelah sesami ulah tidak Gusti ulah terus ingati ulah tidak Gusti. Monggo kita sarengan sami ditunggu. Gusti Allah ingkang Maha Luhur pinuji tansah asma paduka langgeng ing sakalaminipun. Saestu namung paduka menika Allah mila inggih namung dhateng paduka kawula sami ngaturaken sembah. Matur nuwun Duh Gusti ing wanci sonten menika Gusti marangaken kawula sami tetunggilan. Nggih kawula tumut ngguyubi ing kabingahanipun brayat kekalih. Brayatipun Mbak Sri Puryani lan brayatipun Mas Pendhita Tyas Budi Legowo, Elizabeth Diana Yuliastuti. Matur nuwun berkah paduka menika. Ing wanci sonten menika sederek inggih anak kawula galih lan bila sami badhe meratelaken keputusaning gesangipun. Ngenipun badhe sesomahan. Lan kawula sedaya sami tumut biyantoni ing keputusan menika supados mangkenipun brayat ingkang dipun edekaken saestu brayat ingkang wetah kekah raharja lan restantun. Kawiwitan ing sonten menika niat utawi lekas ingkang sampun dipun wiwiti mugi estu dipun lampahi kanthi teman-teman. Lan kangge menika Duh Gusti kawula kepareng sami nyuwun rumentahing sih paduka. Inggih bebener sejati ingkang kinandhut ing kitab suci.
bareng kawula raos-raosaken lan dipun bundeli dening Mas Galih lan Bella. Matur nuwun Duh Gusti, inuju tansah asma paduka wonten ing asma dalem Gusti Yesus Kristus. Amin.